Dimanapun Anda berada. Omah meneh, yo, senane. Sekali lagi. Suwen enggal budhalo dina iki ngestokaken dawuh Kanjeng Rama. Datan ngawruhi kang tekane tanpa sangka. Sapantuk wahyune ngalah Kya tumilah mangolah ilmu bangkit. Bangkit mikat reh mangukut. Ukutaning jiwangga. Yen mangkono patut sinebut Sinebut wong sepuh lire sepuh sepi hawa awas rarane ngatunggil. Paman, Paman Kumbakarna paman. Monggo paman kula aturi wungu anggen paduka nindra paman. Paman kawuningana bilih ing ripalenggahan sakmangke sampun dumadi peperangan ingkang ageng wonten bumi negari Ngalengka. Prabu Rama Wijaya sakwadya balane sampun ngluruk peperangan, malah sampun kathah kurban-kurban ingkang samya. Ingkang samya dados kurbaning Rananggana paman. Monggo kula aturi wungu saking nindra paman. Paman, Paman Kumbakarna, paduka paman dipun timbali kalian Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Paman, Paman Kumbakarna, kula aturi wungu saking sare paman. Paman, sumangkah anggra sumbar lindu bumi gonjing gumaludo guntur kathuk umop kang jalanidhi lumimbak penyu kumambang. Ung iki jane turu apa modar, tak gugah tek ora gelem tangi. Paman, Paman Kumbakarna tangi paman. Apa Indrajit kudu nggunakake cara kekerasan kareben sampeyan tangi paman? Paman, tangi paman. Paman Kumbakarna, wungu paman. Paman. Hei. Hei. Iki jane turu apa-apa? Hah? Paman, tangi paman. Sampun, sampun. Mangke riyin Raden, sabar langkung rumiyin, aja kesusu mengko mundhak kesluru. Niki enten napa ndara Raden Indrajit kok keng Paman Kumbakarna panjenengan antemi panjenengan pala gantang saking gegaman. Diantemi godo, diantemi tombak keng Paman Kumbakarna niku janjane salah napa, kliru napa? Tokok kados pundi? Belung kula wonten dawuh. Kawruh ana. Iki mau aku diutus Kanjeng Rama Prabu Dasamuka nggugah anggone Paman Kumbakarna tapa nindra utawa tapa sare. Tak gugah nganggo cara alus, ora tangi. Satemah entek sing dadi kesabaraning Indrajit. Meksa aku nganggo cara kekerasan tak pala ganteng nganggo saking pusaka. Gada tombak ning tinemune jebul padha wae. Paman Kumbakarna tetep ora tangi anggone sare. Wah, dalah. Ngaten lho sinuwun. Piye, Togok? Panjenengan niku kudu eling. Kang Paman Kumbakarna niku ra ing tata lair meniku ketoke turu, nanging sejatine niku nindakake semedi tapa brata. Dadi yen disawang nganggo mripat walaka ketoke turu, ning batine niku nyantel kalian Gusti sing gawe urip. Mangkono kok nggih. Kang Togok, piye lung? Kok ya ana uwong ya tik turu ning anglere kaya ngono kuwi. Ha iya. Saking anglere diantemi nganggo gaman apa wae kok tetep ndak tangi ya, Kang. Heeh. Kok beda karo aku? Bedane apa? Beda. Bedane angler kaya ngapa turuku ki ning kopine wis metu ki mesti tangi ya, Kang. Kopi mana kopi? Celometan ora. Aku mau sore wis tirakat tok, Kang. Tirakat apa? Tirakat mutih. Mangan ya wis sego tok. Ayo. Kowe tak tunyu lambemu tenan lho. Mangsane apa? Niku dadi toko mripat palaka ketoke turu, ning sejatine tapa nindra, sejatine semedi. Lair musuhe lair, batin musuhe nggih batin. Nganggo cara ngelmu batin mesti panjenengan mudheng sing kula karepne. Tang samar pamoring suksma Jinuksmaya winahya ing ngasepi. Sinimpen telenging kalbu. Ong pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyut pindha petating supena. Ong ong. Sedakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga nenggih risang Raden Indrajit ngeningaken panca indriya, panca lima indriya pengangen-angen, hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara sajuga ingkang sinidhikara. Kaya mati sajroning urip, urip sajroning pati, liyep layape ngaluyut, pindha pecating supena, sumusuping rasa jati. Jati jatine risang Indrajit ya Sang Megananda meminta mring Gustine ing pengangkah murih kang pamanira Raden Kumbakarna saged wungu saking nendra. Katarima pamintane ketitik ana daya angin ingkang mijil saking ragane Sang Indrajit. Semribit aning ragane Sang Kumbakarna, giya gregah Sang Kumbakarna wungu anggenya tapa brata. Gugah nggonku turu. Ponakanku Indrajit. Iki tak sawang kaya ponakanku si Indrajit. Ya kene kowe nggugah nggonku turu, Jit. Sewu lepat diagung pangaksaminipun Kanjeng Paman. Kula wantun gigah anggenipun Kanjeng Paman sare sedaya kala wau boten saking niat kula. Nanging kula menika diutus kalian Kanjeng Rama Dewaji. Kowe dikongkon bapakmu inggih lakar kasinggihan. Lan mugi dados kawuningan Paman. Sakmangke dhateng negari Ngalengka sampun dumados perang gegempuran. Prabu Rama Wijaya sampun ngirit wadya bala wanara utawi wadya bala kethek ngluruk perang wonten ing negari Ngalengka punika Paman. Ladalah upama mbiyen bapakmu manut karo omonganku tak kira kedadeane ora nganti kaya mangkene. Lah banjur aku dikongkon apa, Jit Indrajit? Paduka Paman dikengken sowan ngabiyantara wonten ing negari Ngalengka sareng saklampah kula. Yen watake bapakmu isih kaya dhisik, aku moh mara ana negara Ngalengka. Nyatane bapakmu babar blas ora gubris apa sing dadi kandhaku lan kandhane si Gunawan Wibisana rikala semana. Mboten Paman. Kanjeng Rama Dewaji paring dawuh menawi Paman Kumbakarna kersa sowan wonten Praja Ngalengka, Kanjeng Rama Dewaji badhe manut miturut menapa kemawon ingkang dados dawuh pangandika paduka Paman Kumbakarna. Kuwi tenan. Nuwun inggih Paman. Syukur yen wis pancen kaya mangkono. Mergo aku wis sumpah Kumbakarna wis janji yen watake bapakmu isih padha kaya biyen, aku wegah mara aning negara Ngalengka. Luwih becik tak turu sakmudarku. Saestu mboten Paman? Ya, yen pancen kaya mangkono. Ayo bebarengan lumaku tumuju aning negara Ngalengka. Aku isih duwe pamrih becik tumrap negara Ngalengka. Kelingan negara Ngalengka jaman biyen nalika isih dipimpin dening para leluhur-leluhur Ngalengka, isih dipimpin karo Eyang Prabu Sumali. Ngalengka kene kahanane ayem tentrem murah sandang kelawan pangan. Nanging nalikane Koko Prabu Dasamuka sing nyekel pimpinan ana negara Ngalengka kene, kahanan negara Ngalengka kene hawane dadi panas. Durung utang-utang negara Ngalengka sing padha nggunung numpuk sak gunung, kawulane padha bingung kang sarta linglung. Mula Aja kesuwen Indrajit, enggal lon-lonan lumaku ana praja Ngalengka sesaringan kalian Sintrang ingkang samirana. Mugi-mugi praja Ngalengka enggal antuk pepadang paman. Sintrang samirana ketereng mane pamitan turu ing paran pinutun ing wenon tumapa ing lelakon. Sintrang samirana ketereng mane pamitan turu ing paran pinutun ing wenon tumapa ing lelakon. Toh. Ya. Tut. Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja. Raja Diraja aning negara Ngalengka. Kumbakarna, kowe wis tangi apa durung Kumbakarna? Tuh. Ah, oi. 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 Hei, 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 hei. Tut. Hei. Hei. Oh. Hei. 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 Tut. Hei. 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 Tut. Hei. Hei. Ah, hi. Ah, hi. Slow, slow. Hei. Patrang pendet Mangkya darajating praja. Lungguh Kumbakarna, lungguh. Kawuryan wus sunya ruri rurah pangreh ing ukara. Sak sedyane tanpa dadya sak cipta cipta pan panggih kang reraton raton rantas ong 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 mreh luhur Asor pinangkil bebendu gong nakani kong asing kanestanira wong agung nisgo ngira sudireng patrap jrih lalis kang cilik tantole cilik ira. Wong alim alim pulasan Madat madon minum mae paompaan kaji kaji hang banting sorban ketupute mamprung wadon nira wadonira prabaweng saloka rukmi kabeh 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 samya amangura tingalira. Om. Reca manik sejati ning alam kang tinuding jagat ya bandaku ya donyaku dhewe. Wih, ladalah. Bareng pun kakang weruh praptane Yayi Panglebur Gongso si Kumbakarna ngabyantara marang ngarepe pun kakang. Bungah rasane ngati prasasat kejugrukan wukir sari keblabaran samudra madu. Kumbakarna tak etung meh genep setahun nggonku ora ketemu karo jeneng sira Yayi. Ora sak pejagong kaya dina sak mengko amarga anggonmu nglakoni tapa nindra, tapa turu ana sukuning Gunung Gokarna. Kumbakarna padha becik sak tekane Yayi Kumbakarna ana ngabyantaranipun Kakang Yayi. Iya. Antuk pamujine Kakang Rahwana Raja nirbaya nirsangsaya tekaku ora nyandung sambikala sawiji apa. Aku ngaturake bekti tandha pengaji-aji marang panjenenganmu, Kakang. Yo, banget panarimanipun Kakang. Akarya bombong birawa jroning nala ora lewat pangestunipun Kakang wae tampanana Kumbakarna. Yo, Kakang. Ndak tampa tangan loro, ndak petek ana ing dada rumeketing wardaya piwahana rah daging kayuwanan. Diprayogakne anggonmu lungguh Kumbakarna. Yo, Kakang. Ora kurang prayoga anggonku lungguh. Kejaba saka iku, Kakang, rehne sak mengko aku wis ngabiyantara madhep ana ngarepe Kakang Dasamuka lumantar timbalane ponakanku si Indrajit. Mara gage kowe saiki matura, kowe ngendika wigatine apa? Kendhih kumrungsunging galih kesuk panata ling kalbu daya-daya Kumbakarna kepengin mangerteni apa ta wigatine Kumbakarna tinimbalan. Kumbakarna, piye Kakang? Ngene Yayi. Perkara wigatine kowe ndak timbali tinemu keri krana pun Kakang tanggap ing swasana. Tanggap marang Yayi Kumbakarna. Nggonmu turu ki kesuwen. Mongko Kakang wis niteni wong kuwi nek turune kesuwen terus tangi hawane siji kudu ngelak loro luwe. Kuwi dayane wong yen turu kesuwen. Lah mengko yen wis mangan Kang Sarta ngombe bakal pulih otot bebayunira. Mula Kumbakarna kowe matura, kowe kandha marang pun Kakang. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk apa bakal tak turuti, kowe njaluk apa bakal tak sembadani. Apa kowe njaluk omben-omben sing ditekake saka njaba negara? Sing regane larang mengko tak sembadani. Mara gage kowe aba? Kowe matura marang pun Kakang. Kowe pengin mangan apa? Kowe pengin mangan daging apa? Iwak kebu, iwak sapi, iwak wedhus, iwak pitik, yen perlu kowe pengin iwak kirik tak belehne ngono. Hah? Mara gage. Mara gage kowe kandha marang pun Kakang bakal tak sembadani. Kakang, piye? Yen ku srawung karo Kakang Dasamuka ki ora mung sedina rong dina. Lho, tegese piye? Yen ku srawung karo panjenengan ki wiwit indil-indil nganti ondol-ondol, wiwit jabang nganti tekan trapang. Aku iki wis apal watak wantu solah slagane Kakang Dasamuka. Saben nuruti apa sing dadi karepe wong liya iki mesti mawa pamrih. Saben apa kekarepane wong liya kok uja, kowe mesti duwe karep kang sinandi sing ora dingerteni kejaba mung kowe. Mula aku jaga-jaga moh tepuk tangan budi karo kowe, aku moh nampa wujude panganan lan omben-omben saka kowe. Yen durung genah perkarane apa, yen durung cetha apa wigatine, aku ditimbali mrene. Lho, kepuk tangan budi piye Kumbakarna? Upamane aku iki mengko wis mbok wenehi panganan lan omben-omben senenganku. Gek kowe duwe karep sing ora cocok karo batinku. Kowe meksa-meksa aku kudu manut karo kowe. Rumangsane kowe wis menehi bebuden marang aku. Mula kang saka kuwi Kakang, kanggo jaga-jaga aku moh nampa saka pawewehmu. Edan edan edan. Tek pinter men kowe. Orane pinter, aku ki nggo ngelmu titen ngono. Watakmu ki aku ki wis ngerti. Saben arep menehi apa-apa ki mesti duwe pamrih, ngono. Mula enggal kandha, duwe sedya apa, duwe niat sing kepiye, dene Kakang Dasamuka nimbali aku. Slendra sing dadi rasaku, Kakang. Kumbakarna arsa ngangklungake jangga, nilingake karna, nyadong rumentahe sabda Kakang Dasamuka. Yo, rada maju lungguhmu Kumbakarna. Bremara reh mangusmamya ngambrengeng. Kadi karonaning kaswasih ring marga memalat kung. Prisang ganta wastrat maca lengleng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Bumya samara wayahanto. Ung. Kumbakarna, piye Kakang? Yo. Yen to pancene kowe ngesuk kepengin weruh wigatine kowe tak timbali, aku mung ngarep takon karo kowe Kumbakarna. Takon babagan apa? Kowe karo sing gawe urip, urip ing bumi Ngalengka dikodratake dadi apa Kumbakarna? Wangsulana. Aku dikodratake karo sing gawe jagat dadi satriya, Kakang. Dadi satriya? Iya. Yen to pancene kowe ngucap dadi satriya, jal aku arep takon karo kowe. Satriya mono duweni kewajiban cacahe ana pira? Coba aku jlentrehno Kumbakarna. Kakang, piye? Kewajibane satriya mono ana 5. Ana 5? Iya. Ana 5 ki apa wae Kumbakarna? Ingkang angka 1 kewajibane satriya ya kuwi 1, memayu rahayuning bumi kelairan. Angka 2 ngayomi para pendhita, kiai, alim ulama ingkang nembe manembah marang Gusti kang murbeng dumadi. Angka 3, angka 3 tresna ing bangsa, welas asih mring kawula dasih. Banjur kewajibane satriya angka 4. Angka 4 ya kuwi tuhu ing janji, nuhoni janji kang kawedhar, lati lan pakarti kudu nyawiji. Sing pungkasan angka 5 kewajibane satriya tunduk ing bebener adhedhasar weda suci lan undang-undange negara. Saiki aku arep takon, piye? Apa kira-kira 5 perkara mau wis mbok tindake kanthi bener becik Kumbakarna? Kakang, piye? Kabeh mau wis tak tindake. Tak kira 5 perkara kuwi mau wis tak tindake kanthi bener becik. Kowe goroh, kowe ngapusi Kumbakarna. Jare satriya mono ora entuk goroh, jare satriya mono ora entuk ngapusi. Lho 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 lho. Aku ngapusi nggon ngendi Kakang? Jajal. Saiki aku takon maneh darmaning satriya, kewajibaning satriya ingkang angka 1 mau unine piye? Balenono. Darmaning satriya angka 1 ya kuwi rumeksa rahayuning bumi kelairan. Rumeksa rahayuning bumi kelairan ki maknane kepiye? Rumeksa rahayuning bumi kelairan ki pengaplikasiane piye? Jajal tak takon. Kakang, piye? Rumeksa rahayuning bumi kelairan iki tegese upamane negarane ditekani musuh, satriya mau kudu tancut tumandang mbelani negarane, mbelani bumi wutah darahe. Sumpahe satriya, sumpahe satriya kanggo mbelani negara ora mung bondo ning nyawa diudhokke kanggo srana mbelani negarane sing ditekani musuh. Apa kowe ora krungu? Apa kowe ora ngerti yen sak mengko negara Ngalengka lagi ditekani musuh? Aku wis ngerti. Saka sapa? Saka ponakanku Indrajit. Yen sak mengko Prabu Rama Wijaya sak wadyabalane kethek wis teka aning Praja Ngalengka, kepara wis dadi peperangan kang gedhe. Yen to nyatane negaramu tinggalane bapakmu lan bapakku dinggo jak-jakan karo musuh. Rama Wijaya wis ngluruk perang ana kene, jare kowe duweni dharma rumeksa rahayuning bumi kelairan. Yen to nyatane mangkono, kenang apa ora kok tindake? Ngerti negaramu ditekani musuh, kowe ora gelem tumandang, kowe ora gelem jumangkah Kang Sarto, ora gelem kumrembyah. Kowe malah turu aning sukuning Gunung Gokarna, jajal wangsulana. Kowe iki jane satriya apa dudu Kumbakarna? Wah, salah. Wonten malih tuladhan prayogi satriya gung nagari Ngalengka. Sang Kumbakarna namane Ong Turiku warna diyu soprandene gayuh utami. Wiwit duk perang Alengka genyodar piatur mringkeng raka murih praharja. Ayo enggal wangsulana jal jawaben Kumbakarna. Yen pancen satriya duwe kewajiban rumeksa rahayu ning bumi kelairan, mbelani negara nganti tetesi getih kang pungkasan, ya gene, ya gene. Ya gene negaramu ditekani musuh, kowe malah turu rewa-rewa ora ngerti, etok-etok ora ngerti, ora gelem jumangkah, ora gelem kumrembyah. Setan kowe. Kakang, piye? Kowe iki bener nanging kurang pener. Kamsutmu piye kamsutmu? Pancen bener, satriya duwe kewajiban belani negarane nganti tetese getih kang pungkasan. Upamane negarane ditekani musuh. Lah iya, nanging kenang apa? Kosik to cangkemmu iki meneng sik. Aku ki tak matur dhisik aja mbok pedhot lehku rembukan yen durung rampung kang dadi aturku. Pancen bener satriya ki duwe kewajiban, duwe jejibahan bela negara. Ning disawang lan ditonton perkarane. Negarane mau bener apa luput? Yen to negarane mapan nggone bebener, satriya kudu tumandang nganti tetese getih kang pungkasan. Ning nek negarane iki sing kleru, satriya mau malah aja nganti tumandang. Mergo satriya kuwi kudu bisa milah lan milih ngendi sing bener lan ngendi sing luput. Kamangka aku ngerti dhewe, Kakang. Kamangka aku ngerti dhewe yen to sumbering keluputan, sumbere kesalahan ki mapan ana negara Ngalengka. Mula nganti Rama Wijaya nggebak peperangan merga saka pakartine Ratu Ngalengka ya kowe kuwi Kakang Dasamuka. Sing wis wani mbedang rebut bojone liyan, wani ngrusak pagrayu, nyolong rekyan Sinta garwane Sri Rama Wijaya. Yen to aku nganti mbelani Ngalengka, tegese aku satriya sing ora duweni kiblat, ora bisa mbedakake ngendi bener lan ngendi luput. Mulane aku wegah tumandang ki ana dasare, aku wegah tumandang ki ana wewatone. Dasare kowe sing kleru, Ngalengka sing luput. Wis saiki rampung lehku matur, mara gage saiki lambemu genti muniya, Kang. Ayo, sik to tak mikir sik. Plentas plentus. Yo Kumbakarna, piye? Ada peribahasa mengatakan, piye? Manungsa ki tipake padha lonjong ning atine ora golong. Ora golong piye? Yen kanggo mung ngrebut bojone liyan iki dosa, mbedang bojone wong liya iki salah, monggo-monggo wae. Nanging yen kanggone Dasamuka, kanggone Rahwana Raja tiba kosok balen. Kosok balen piye? Gagah gagahe wong lanang kuwi yen wis iso ngrebut bojone wong liya. Saya gagah yen ngrebut bojone teke kancane. Wilo, wilo. Hah? Nah, sapa wi? Sawangen. Sawangen upama Sinta milih Rama Wijaya karo Dasamuka, apa ya kudune melu, kudune milih Dasamuka timbang Rama Wijaya. Sugih-sugih aku, ganteng-ganteng aku, kondang-kondang aku. Ning kabeh iki wis duwe pilihan dhewe-dhewe. Kabeh siji pesti, loro judu, telu wahyu, papat derajat, lima donya ki Gusti sing ngatur. Kowe ora menang ngatur uripe menungsa. Rama Wijaya ki apa? Rabi Sinta malah dijak kelambrangan turut ngalas ora iso muktekke wong wedok. Nek Dasamuka nak genah. Dasamuka ki duwe prinsip. Prinsipe Dasamuka ya apa? Kurangi ngegombal, perbanyak modal. Kurak seindah-indahnya bunga mawar tetap indah jumlahnya mahar. Lah iki lho. Piye? Hah? Hah? Ayo. Saiki bandingno, Wis mlinger kiblatmu, Kang. Ya, cekak cukupe aku mbok tekakne kene iki wis ora ana gunane. Aku wis mbok takoni, aku wis semaur. Aku tak balik turuaning Gunung Gohkarna. Nyatane jare kowe gelem ngrubah sifatmu, gelem ngrubah watakmu. Ning babar blas ora ana owah-owahan. Bener jarene para sarjana ingkang sujaning budi. Yen watuk ki kena ditambani, ning yen watak ki nganti mudhar ora iso diowahi. Mula timbang aku nyawang kamurkanmu, timbang aku nyawang sifat angkara murkamu, aku njaluk pamit. Aku tak balik turu aning Gunung Gohkarna. Yen perlu aku bakal turu sak matiku, Kang. Aja balik dhisik, Kumbakarna. Aja balik dhisik. Lungguh sing kepenak. Lenging driya mangu mangu mangung gong kanduhan rimang lir lena tanpa kanen ing lir lena tanpa kanen ong yen tan tulusa yen tan tulusa mengko Sang Dyah Utama. Kumbakarna, piye Kakang? Nalarmu iki ning ngendi? Iki sing tak bahas, sing tak rembug dudu perkara aku nyolong Sinta, dudu kuwi. Nanging lekno mripatmu jerengen gobokmu. Sawangen kae. Munyuk-munyuke Rama Wijaya dina iki ora ngemungake ngrusak Ngalengka. Nanging prajurite Prabu Rama dina iki wis wani ngobong astana Mangliawa. Kuburane leluhur-leluhur negara Ngalengka wis diobong. Kuburane mbahmu diobrak-abrik karo bedes-bedese Rama Wijaya. Apa kaya ngono kuwi kowe arep meneng? Apa kaya ngono kuwi kowe arep begegek ora tumandang Kumbakarna? Oh, waduh. Wah. Pikiran Kumbakarna. Waduh. Pikiran saiki. Ketek-ketek wis ngobrak-abrik kuburane mbah-mbahmu negara Ngalengka, leluhur-leluhur negara Ngalengka. Walatalah Gusti, Gusti. Dek kebangetan temen Prabu Rama Wijaya sak wadya balane. Leluhur-leluhur Ngalengka sing wis seda ora duwe salah apa-apa, melu dadi jak-jakane munyuke Rama Wijaya. Wani ngrusak astana Mangliyawa. Wani ngrusak, wani ngobong kuburane leluhur Ngalengka. Padha karo nantang Kumbakarna. Aku ora lila, aku ora trima. Pesareane leluhur-leluhur kok obrak-abrik, pesareane leluhur-leluhur kok obong. Para wanara, ora minggat saka bumi Ngalengka, tak glundungi ilang nyawamu kowe. Ya. Kumbakarna dadi senopati. Kumbakarna dadi senopati. Kumbakarna dadi senopati. Hei. Hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. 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 Maju lungguhmu, Cit. Nggih. Karitane satriya linuwih kang maredi mring kautaman tan pegat mring pangestine. Cit. Kula wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama Dewaji. Piye? Berhasil to rencanane? Salaman sik. Pamanmu Kumbakarna wis berhasil kelakon dadi senopati. Senopati negara Ngalengka dina iki maju ning pabaratan. Pamanmu Kumbakarna madeg dadi senopati kamangka jagat wis nyekseni. Pamanmu Kumbakarna duweni kasekten kang linuwih sekti mandraguna pilih tanding jroning jurit. Tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil. Aku percaya prajurite Prabu Rama Wijaya mesti bakal akeh sing mati musuh tanding lawan pamanmu Kumbakarna. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Kowe aja negakne pamanmu Kumbakarna.